Aman sakniki. Lah lek salaman ngeten, Mbak. Supaya awake dhewe nggedhekke rasa syukur dumateng Gusti Allah nggih. Niki lak cobi ningali astane. Nah niki to, niki ngeten. Niki drijine kabeh pinten? Gangsal. Gangsal nggih. Nggih. Kenapa karo Gusti Allah driji iki digawe pisah-pisah kok ora dadi siji ngeten? Duka pripun niku, Pak? Mang ngeten cobi. Ngeten. Ngeten. Pamriyen apa? Men niki ini akhirnya iso ngene. Guyone ngono. Aduh, bar iki kudu wudu aku. Pripun? Ngeten. Niki drijine lak 5. Ngeten. Jenengan ya 5 to. Nggih. Men iso nggih salaman. Lah, lek salaman iki lak begar ngeten. Nudohke iki keagungane Gusti, pamunta iki pisah-pisah-pisah ngono. Terus akhire iki dadi lan ngene. Nah, gayane Pak Dinisir nyekel lho, Pak. Ora tak umbah 7 dina. Bu Kesi, Pak Yoyo, ya Allah, suatu kebanggaan saya bisa hadir di sini. Derekne Pak Yoyo di acara wayang kidulan gebyar budaya Mataraman, leres. Leres, nggih. Terima kasih banyak buat tentunya apa ya, Pak Bupati. Tadi sudah pulang kok, tapi tadi sudah ketemu sama saya, alhamdulillah. Nggih toh. Nggih. Alhamdulillah. Terima kasih banyak buat Pemkab Ponorogo tentunya. Pariwisata Provinsi Ponorogo. Nggih. Jawa Timur. Nggih. Iya ngono. Nggih. Lah Ponorogo kan Jawa Timur tuh. Nggih. Ketoke sampean lek omong kok salah-salah apa grogi karo aku ketoke. Ya Allah, Pak. Nggih. Grogi sumpah kula. Alah, ora apa-apa. Kepanggih malih kalih jenengan. Oh nggih, syukur. Yang kedua kali nggih, Bu. Nggih. Kuwangen lho Pak kula. Heh? Kangen. Awakmu muni kangen jariku langsung teles ngono. Kula niku nggih kangen kaliyan jenengan ning apa daya to, Mbak. Kula isone mung nonton teng YouTube jenengan yen pentas teng pundi-pundi kula tingali. Kula anggere jenengan niku pamane nembang tambal ban niku. Aku iki tukang tambal ban. Kula lagi menghayati kalih Bu Kesi HP-ne langsung saut. Delok apa? Tenan to, Ayo ndi karo aku? Ayo kowe ngono. Ngoten. Nggih, ngoten niku. Saya tuh Bu jenengan cemburu to Bu kali kula. Ora Dek Silvi. Pripun? Jujur wae yen ngene lho, Dek. Pak Cahyo Kuntadi ku memang idolane iku sampean. Nggih. Dadi apik-apike wong wedok ya. Ya, apik-apike wong wedok iku ngendikane Pak Cahyo, lamun to sing lanang kuwi oleh seneng karo wong wedok liya ning bojone kuwi ya merestui. Kuwi apik-apike wong wedok, Dek. Ora enak sing kaya Bu Kesi. Ngono lho, Pak, luar biasa. Sik, kok tepuk tangan apa duane? Padha ndukung. Mendukung kok. Iki mau Pak Cahyo karo Mbak Silvi. Iya. Ora sampean lek ngendika piye Bu Kesi mau sayang? Piye sayang? Alah lek wis ngono sayang. Aku kula biasa nyeluk bojo sayang. Raden Janaka nika teng wayang kan figur tokoh sing ganteng, santosa lahir batin, sekti mandraguna, ning ngendi-ngendi diedani wong wedok. Lah, Dewi Wara Sembadra niku ibarate nggih kula. Dadi suatu kebanggaan kalau seorang Sukesi atau Dewi Wara Sembadra iku iso ngrabekne bojone karo wong wedok sing ayu jenenge Silvi Kumalasari. Ketoke omongane ngono kuwi kaya ikhlas-ikhlasan ning atine panas itu. Ya Allah. Guyon. Guyon no Pak tabunge. Hah? Tapi namung guyon. Nah, kula manut guyon kenek tenanan ya oke. Ya Allah. Mbak estu jenengan wes dan. Dek Silvi. Wis ben seneng atine. Awake dhewe nyeneng-nyenengke Pak Yoyo, etok-etokan wae ya. Wis diseneng-senengke ben dawa umure ngono. Amin. Ben semangat lek ndalang ben semangat. Iya. Ngoten nggih Pak nggih. Nggih, kudu dawa umure mergo liyane ra sing dawa ya. Silakan menyapa warga masyarakat Ponorogo Sumoroto dilenggahi kalih Mbak Yatno barang menika sesepuh dalang. Nggih, saderengipun kula aturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kagem masyarakat Ponorogo, tentunya warga Sumoroto, terima kasih banyak sampun hadir ningali wayang kulit, empun kondur sampai tutuk lho nggih Pak nggih. Pak Bu, iki dalange jan jos. Sinden-sindene nggih jos. Nggih. Wis mugi-mugi sedaya mawon ingkang sami rawuh dhateng mriki pinaringan seger kewarasan, panjang umure, Napa ingkang dados gagayuhanipun panjenengan sedaya saged kasembadan Pak Bu nggih. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ya. Sik nggih pemanasan sik Mas Dar, coba tintingane Mas Dar. Ayo. Pelok 6, pelok 6. Ayo. Ayo, mumpung sing ngender nguyuh. Ayo. Dimin rondo dijamin Mbak Silvi. Dawuh. Lek aku ngapalne 7 dina iki pisan. Saestu niku. Kula sak jeke dadi dalang ora tau duet kali sinden nembang niki. Nggih, spesial kagem panjenengan kula tembangke. Alhamdulillah, sembah nuwun nggih Pak nggih. Alah sami-sami. Sik to, ya Allah, ya Allah. Kok iso kok eneng ya wong lanang kaya ngono? Ning ngarepe bojone ngrayu wong wedok liya kok eneng lho, kok tega, masyaallah. Biyen ketok apa saiki ketok apa bapakmu, ya Allah, delok anakmu sing saka pondok. Ayo, lek Brahma genah ka pondok saka ngabar Ponorogo, ning pancen aku ki elek-elek ya ka pondok ning pondok Ramadan dadi. Nggih mung sesasi. Posonan. Posonan. Lah sakniki jenengan kula bebasne Mbak Silvi. Wau sore lek pun rawuh mriki. Sampun. Nggih. Kok mung delok to wau? Lah, kula bagi pokok amrih ndang cethuke jenengan ngoten lho niki monggo. Oh, dadi wau sore kula dereng mriki lek nembang mboten pati semangat ngoten nggih. Sakniki semangat nggih. Kula padosi jenengan kok dereng minggah-minggah ngoten wis. Tak ndang ngalih sik engko ben ndang. Kula ajeng minggah pripun tangan kula diborgol kali Bu Kesi. Tapi tenang mawon Mbak Silvi niki Bu Kesi pun kula jujer. Ten panggung niki mboten napa Bu Kesi niki pun los pokoknya. Los nggih. Kalau di panggung Pak Yoyok milik umum. Kalau di rumah kagungan Bu Kesi. Nggih. Los. Umpama jenengan niki badhe roman mesra nyanyi kalau Pak Yoyok los. Pun kula gujer niki Bu Kesi. Niki malah nek kompore ning kene to Pak. Sik ning omongane Mbak Lucy ra penak. Kok iso aku milik umum padake WC apa piye aku iso. Tegese jenengan milik penonton. Oh, nggih, leres, nggih. Monggo Mbak Silvi nembang napa? Nderek kemawon. Lek nek jenengan ngersakne napa, Pak? Lek kula niku anu lho mboten nate berubah wit riyen ngantos sakniki senengan kula yen jenengan iki mergo kula pertama ningali teng YouTube jenengan jret niku ninggal katresnan. Wis niku tidak berubah kula pun niku mbok nganti jaga kiamat nggih ninggal katresnan niku. Niku nggih. Nggih, karakter kula nggih ngoten niku. Sekali tresna kalih wong wedok, ya tetep kula tresnani terus. Bu Kesi pun putra papat, tetep kula cintai. Mboten mungkin kula lereni, kula pegat mboten mungkin. Yen nambah bojo mbuh. Mboten Mbak Silvi mboten. Nggih niki lek ngoten kula spesial nika kagem jenengan niki, Pak. Dadi kula modele kaya sing ditanggapne kula niki. Kaya sing disunati. Ha ya nggih, ora apa-apa nggih. Nggih, nderek Pak Yoyok mawon. Niku riyen nggih. Ninggal katresnan nggih. Nggih, coba nggih. Nggih dibawani riyen Mbak Silvi. Pun bebas nggih nderek. Kangenku tanpa upama niku saged nggih. Ampun. Dereng-dereng kok bojo loro to, Pak. Nggih. Kangenku tanpa upama. Neno mong sliramu kang dadi telenging ati. Suarane alus, piyayine ya cantik, lelewane milangoni wiwit saka pucuk rambut nganti jempol sikil ora enek gethek cirine babar pisan. Nganti tekan atine barang ya alus. Temenanan. Kok swantene bening napa mike ngasta piyambak Mbak Silvi? Mboten niki saking panitia. Mik kula ta niku? Duka? Oh, nggih mik kula, lek mriki berarti mik kula. Pripun? Mik kula pas napa mboten? Penak, Pak. Penak alhamdulillah nggih. Ngono kuwi. Parandene ning omah slentiki Ibu Kesi ya. Senengane nakal, randi kuping dislentik. Lah iya. Nah. Ngeling ngono nalika dina kepungkur. Waduh. Wah, cengkoke mirip sinden Tutik. Heeh. Nggih. Sliramu, sliramu natengan dika bareng Mbak. Tresno lahir trusing batin Ah, jan elok tenan. Biasane aku lek karo Bu Kesi ra iso bareng lho, Nduk. Ayo iki. Lah kok niki kalih kula kok langsung pas. Lah nggih kula mboten ngerti, mbok menawa suasanane Mbak Silvi, suasanane nggih. Ya Allah. Nggih. Luar biasa jenengan. Monggo ninggal katresnan sepisan mangke langgam riyin nggih to. Yang kedua saged dijaranke. Silvi Kumalasari ngunut Tulungagung. Yo. Ayo Mas Nopal, angkat nih Mas. Awas. Ronggo Sapitri Putra. Alah bos iso-isone. Sak polah-polahe sak obah-obahe genawe. Jarane ngene iki. Ayo. Os. Tulungagung. Ayo. Laku Pak. Jak jagongan dulu eh. Nggih, ngaso mik. Ayo nggih. Pripun ditabuhi Madangkara bingung mboten? Ndredeg lho Pak, saestu. Mergo sekarane dereng apal to? Nggih. Lah carane men apal, pripun? Sing rodok kerep melu aku ya. Niku carane nggih. Kapan-kapan mengke lek niku kula teng Solo kula tak dolan teng griyane jenengan. Estu nggih. Mangke yen dolan nggen kula dipasne pas Bu Kesi teng kantor mawon dadi. Berarti kula ngubungi sinten niki? Biasane kan kula WA-nane kalih Bu Kesi to. Heeh, ngubungi Larso mawon. Nggih. Nun sewu jenengan mangke ngantos sak telase limbukan to? Napa mung ngarep tok ngenten? Ngajeng tok. Bar niki terus kondur. Oh, berarti sak lagu engkas bar niku jenengan saged kondur, nggih. Nggih, siap. Niku Brahma Kesawa niku anak kula. Nggih, pun teng pondok niku Mbak Silvi. Nggih. Niki teng pondok. Nggih. Niki pas teng griya ngoten. Mboten dipun antar kalian Pak Jainul selaku guru pondok untuk melihat bapaknya dalang supaya tidak terputus untuk mencintai budaya wayang. Ngoten niku. Nggih. Luar biasa. Nggih. Muga-muga apa sing dadi cita-citamu kasembatan ya Le ya. Amin. Dadi anak sing soleh, berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Muga-muga ora entuk ibu anyar ya Le ya. Ngoten niku doane jenengan iki. Lho, rek apik to, Mbak? Apik to dong aku. Muga-muga ora entuk bojo apa jenenge ibu anyar lah ya apik to. Tapi jenengan ket mau sing dibahas panggah niku berarti enten pandangan mesti niki. Lah pancen sak umur kula niku pandangan hidup. Mung dipandang tok wis hidup, ngoten nggih. Ngoten, nggih ngoten niku. Nggih. Nggih, niki berarti setunggal lagu malih nggih, Pak? Nggih, setunggal malih, nggih. Jenengan enten requestan malih? Mboten, nggih. Mbok menawi enten niki pamundutan saking wiyaga-wiyaga Madangkara. Wah, nggih. Apa Mas Danang niku sing seneng anu, nggih. Mbah Wir niku ayo nggih, nggih. Apa sing cara saiki ngoten nggih saged kok kanca-kanca. Napa? Kusuma Wijaya nggih. Kusuma Wijaya. Oh nggih. Kusuma Wijaya nggih. Coba kaya apa? Lakon iki ayo. Madangkara iso ngiringi Mbak Silvi Kumalasari. Ayo nggih. Mboten kula sing bangga niki, Pak. Saged nderek jenengan bangga kula. Wah nggih, nggih. Hah? Nggih. Nggih. Ya, diaturake coba kaya apa? Kusuma Wijaya. Kusuma adalah bunga yang indah, Wijaya adalah kemenangan. Semoga hadirnya Mbak Silvi Kumalasari di Ponorogo menjadi keindahan dan kemenangan untuk warga masyarakat Ponorogo. Golek kata-kata ngeten iki angel lho Mbak Silvi. Ya, monggo Kusuma Wijaya dados yuk. Kambang. biasa Madanggara. Padahal mboten enten elektone lho Pak nggih. Napa? Tapi kok iso Jane mbiyen enek ning klodol ngoten. Ngoten niku jenengan Pak. Nggih tuku beras Mbak Silvi jenengan niku nggih. Nggih kalih nggih mbuktekke nadyan temung gamelan nyel nyatane nggih garap napa-napa nggih saged. Alhamdulillah. Dik Silvi, Dalem Bu. Nyuwun sewu Pak Yoyo. Pripun? Ki gandeng Dik Silvi bar iki arep medhun to. Ning aku kudu buka lan jujur bahwa kehadiran Silvi Kumalasari malam hari ini, Kumalisara. Ayo. Silvi Kumalasari hadir pada malam ini adalah atas permintaan Bu Kesi ketika di alun-alun Ponorogo. Eling ra? Aku matur karo Pak Bupati. Pak Bupati, jenengan temokne Pak Cahyo kalih Silvi mesti jos geger gember. Ah iya nggih. Nggih napa mboten, Bapak Ibu? Nggih. Wah, iya ta? Bareng ketemu kula seneng, Mbak Silvi seneng, ning sampean atine ketoke kok beteng. Ora, tenang wae. Aku Tenang, jujur Pak karo sampean. Yen aku iso nyenengke atimu, padha karo aku ki entuk swarga ngono lho, Pak. Amin ya rabbal alamin. Saiki sebagai tanda bukti gandeng Dik Silvi saiki arep medhun, awake kudu foto bertiga, kiwa tengen. Ayo. Kameramen siap? Aduh, kita foto, yo. Ayo. Saestu niki Bu. Ayo, sana kita. Wong loro tok aku rasa. Ora ben marem nggo kenang-kenangan. Ayo ayo dipoto Nadia ya kameramen. Diiringi, Cok. Diiringi. Iringane apa iki iringane apike? Kok malah tepuk sakinah pripun to, Pak? Seiringane sing cocok apa iki? Kedok ngorek yo. Kedok ngorek siap? Yo. Foto deh. Nyun sewu lho. Kawula nuwun sagung para lenggah kakung saha putri. Menika adicara pawiwahan ingkang benten kalian padatipun. Pak Yoyo hadap sini dong. Meh, aku jane ora tau lho madhep penonton. Demi aku. Oh nggih, nggih. Aku mosok ngadeg. Duduk. Nggih, duduk nggih. Lenggah mawon, Pak. Duh, ya Allah. Gusti nyuwun ngapura, nggih pun. Iki permintaanku ya Pak, iki ora permintaane Dik Silvi. Iki sebagai tanda bukti yen aku ki tresno banget karo sampean Pakmu. Aku ndak melu-melu pokoknya. Marai keronto-ronto. Pak kok kapelan ya Pak ya bajunya? Napa? Kok serasi warna bajunya? Aja omong ngono tak ambung pisan ora. Lah ngene iki aku aja dijarak ngono. Instruksi kok kene jan patut Pak Yoyo bojone loro sumpah. Mboten aneh-aneh mboten nggih. Pun piye? Ya Allah. Gayane pripun? Hah? Ya dirangkul to. Kekaliye dirangkul to. Amit nggih. Ra ora. Piye Pak Yoyo iki tamu? Anake piyambak mawon. Ya pun. Pun nggih matur nuwun nggih. Niki namung paseduluran Bapak Ibu, mboten mungkin nggih. Namung paseduluran. Nggih, sembah nuwun Mbak Silvi Kumalasari dan semua penggemarnya matur sembah nuwun nyuwun ngapunten nggih Mbak. Sami-sami. Kula salaman riyen mawon. Nggih monggo nggih ndherekaken. Lah. Hah, sembah nuwun nggih Pak. Kaya dilukmen lah wis. Mugi-mugi saged panggih malih kalih jenengan. Janji ya. Janji nggih. Wis ditodong. Ayo nggih. Insyaallah Pak, sehat-sehat selalu. Kalian Bu Kesi langgeng-langgeng sampai maut memisahkan. Amin. Ning mboten kesusu kula nggih. Nggih. Dongamu medeni lho. Tekan maut barang. Yo pokoknya sampai sok ngoten lho Pak. Nggih, sampai sok. Matur sembah nuwun nggih Pak. Nggih, nderekaken. Nggih. Monggo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tering doa penuh cinta dan kasih kepadamu. Mugi-mugi langgeng anggenipun bebrayan ngantos dalem pinaringan rahayu wilujeng. Sekali lagi para lenggah nyuwun tepuk tangan untuk Mbak Silvi Kumalasari. Ayo, nggih. Nggih, matur nuwun. Sekedhap menika kula selani kejawi pepunden kula, inggih guru kula Mbah Yatno rawuh. Menika pepunden kula Bapak Ladikun Adikuncoro menika ugi dalang sepuh. Saking laladan Gundik, Slaung ugi kepareng rawuh lan ugi ngersakaken ngregengaken swasana atur pisumbang dandang gula ingkang menika sandi asma gelar budaya Mataraman Ponorogo. Monggo Mbah Ladikun menika kula caosi wekdal sawetawis. Nah, kula suwun para lenggah sabar sekedhap. Nggih, nggih. Monggo Mbah Ladikun tesih lenggah. Nggih. Nuwun sewu Mas Cahyo. Nggih. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Bapak. Sukses selalu Mas Cahyo tampil wonten Sumoroto. Amin nggih. Asta jenengan ki wonten pulute to, Mas? Lah napa? Lah kok wayange belas ora keter lho. Wah, lah nggih. Mbah nuwun Bapak nggih. Rumiyin bapakipun Mas Yatno, Pak Kasman menika ugi mekaten. Nggih. Alus trampil pramila mugi-mugi menika murakapi dhateng Mas Cahyo. Amin ya rabbal alamin. Sembah nuwun. Nuwun sewu Mas Cahyo, ing mriki kula mboten matur dangu, namung kula ndamel dandang gula inggih menika werdine gelar budaya Mataram wonten Ponorogo. Inggih. Sugeng dalu Mas Yatno. Nggih. Nggih. Gebyaripun acara puniki laras nggenya memetri budaya budaya Jawa endah. Dana kang budi luhur ya iku ambeku tami ma mangesti mring kawasa tatak sarta tanggo rasanira ikhlasna manunggaling bangsa wutuh NKRI Ponorogo Kuncara dipun terusaken palaran sinom. Kula nyuwun dumateng Mbak Kesti cakepanipun amenangi jaman edan. Nggih, saking Srepek rumiyin, monggo. Nggih, monggo. Sanga. Jaman edan. Pojok Mas. Nggih jumeneng Mas Andi TB pinarak panggung Mbak Lucy kalian Mas Lendro. Oh. Monggo Mas Andi, Mbak Lucy monggo. Sugeng dalu Mas Lendro. Sugeng dalu Mbak Cangik, Mbak Limbuk, Mas Andi TB sehat nggih Mas? Alhamdulillah pangestunipun panjenengan pikantuk sehat walafiat Bu Cangik, Bu Limbuk. Alhamdulillah. Ah, luar biasa malam ini. Pripun Mas TB? Sumoroto Ponorogo luar biasa wayangan dalam rangka nonton bareng Indonesia lawan Irak. Lho lho. Kleru iki ngawur ae. Festival nggih Pak nggih. Festival Budaya Mataraman. Festival Budaya Mataraman niki kebenaran diadakan oleh Dinas Kebudayaan Pariwisata Provinsi Jawa Timur. Inggih. Sesarengan kalian sinergitas DPRD Provinsi Jawa Timur mapan wonten Ponorogo teng Pasar Sumoroto. Betul leres. Wah niki pas. Piye Mas? Ngendikane Pak Giri Sancoko, Pak Bupati bahwa perekonomian di Ponorogo itu mengalami kenaikan 6-7%. Nggih. Yang hebat mboten namung niku lho Mas. Pripun? Salah satu kabupaten yang bersih dari yang namanya komplek prostitusi dan juga lokalisasi itu hanya di Kabupaten Ponorogo. Tepuk tangan untuk Ponorogo, luar biasa. Luar biasa Ponorogo saiki wis ra ono komplek Mas. Alhamdulillah. Sae sanget. Nggih, mergi saniki zamane online, Pak. Wis regane cethok. Wis hop ngawur niki saya ngawur Mas. Ketoke ngelem ning ngeblekne lek kuwi ora. Mboten niku naman penyakit masyarakat Pak niku. Pekat Ponorogo pancen hebat luar biasa. Perekonomian tumbuh dengan pesat, dengan melejit, dengan di bawah kepemimpinan Bapak Bupati. Napa meneh niki sowan teng Pasar Sumoroto. Pripun? Nyuwun sewu jenengan nek dereng diarani teko ning Sumoroto niku nek dereng jenengan mampir tenggone Cakruk Druwo, Pak. Napa? Cakruk Druwo niki gene Mbah Galung premane Ponorogo gedhe dhuwur niki. Masya Allah ngoten nggih. Jajananipun komplit ana. Eneng jenang Ponorogo asli, cucur, nggih. Getuk golan ana. Terus bolmu. Apa kuwi? Bolmu iki apa ta, Be? Jenengan ngerti roti cilik mboten to, Pak? Roti cilik niki lho. Bolu. Luwi Jakarta nek Ponorogo niki mu. Dadine terus gue bolmu bolku. BTB Mas yo Jakarta, Mas yo Ponorogo iki nek bolu ya bolu. Ah, lu gak pernah ke Jakarta sih. Waduh. Makanya gak bisa ngomong Betawi. Lo emang asli Jakarta. Main dong ke Jakarta sama Pak Cahye. Waduh. Kok Cahyo? A niku jadi E, Pak. Oh, cara Betawi. Nggih, Betawi A niku jadi E. Terus emang lo asli Jakarta? Gue sebetulnya Jakarta, Pak. Jakartanya mana? Tanah Abing. Lek wilayah ya abang ya abang. Anu jadi E, Pak. Oh, Tanah Abang. Ye, Tanah Abang. Lo sekarang kok di Jawa? Gue aslinya di Jakarta lame, Pak. Kok pulang ke Jawa? Iya, atlet di sana gue bukan dagelen. Oh, atlet apa? Atlet karate, pencak silit. Gue di sana. Wis. Wis. Pencak silat. Ah niku dadi Pak. Ah ya ora kabeh dingonokke kuwi kleru lek kuwi. Nek pencak silat nggih pencak silat ya Mas. Pencak silat. Pencak silat di sana. Terus gue tinggal di Jawa, di Tuban. Sami siapa? Sama kakek sama adik gue, Pak. Oh, bapak ibu nyokap sama bokep. Oh. Nyokap sama bokap. Iya, nyokap sama bokap di Jakarta sekarang. Oh, sekarang alhamdulillah bisa silaturahmi di sini. Alhamdulillah. Wah, niki luar biasa. Sampean teko kene arep maringi apa, Mas? Ya paling ndak iki memberi contoh napa niki paring donga ya Pak Yoyo. Leres. Wong jenenge yang pertama niku donga niku. Leres, muga-muga warga Ponorogo diparingi sehat, diparingi panjang yuswa, nandur klopo ning pinggir sumur warga Ponorogo muga-muga panjang umur. Amin ya rabbal alamin. Tuku melon ning dhuwur tampah kabeh penonton saya barokah. Amin Allahumma. Amin. Nah, ngene iki lho. Yo, kowe ngopo? Lho ndongakno parian utawa pantun. Pak Yoyo nyun sewu pamit panjenengan. Pantun. Kula. Nggih. Nggih, siap nggih. Teng kutha Solo dinane Jemuah, kabeh warga masyarakat Ponorogo mugi-mugi tansah berkah barokah. Amin. Tuh, kena kanggo contoh. Awakmu genten. Kon napa? Parian. Parian apa? Pantun kaya aku mau to, nandur klopo ning pinggir sumur warga Ponorogo muga-muga sangsaya makmur. Tak urus sik. Nyuwun sewu. Pripun? Nandur klopo ning pinggir sumur warga Ponorogo muga-muga tambah makmur. Niki cara ngaten niki ndongakno bener napa salah? Lho, nek kanggene kula nggih bener. Sing ngomong bener sapa? Lho, upamane jenengan nyalahke dasare napa kok nyalahke? Ora ana critane ndonga kok gawe pantun niku alim ulama kiai kurang menganjurkan. Lho, ndonga gawe pantun niku malaikat nyakete bingung. Kok iso? Lho, saniki jenengan ndonga gawe pantun. Imam ning masjid napa mboten bingung? Lho kok iso bingung? Saiki Allahu Akbar. Budal sekolah mangan es krim, bismillahirrahmanirrahim. Main dadu tengah alas, kul a'udzu birabbinas. Iki salat bare jam piro? Donga niku sing biasa, sing bloko suto, masyarakat teng mriki paham. Oh. Contone pripun umpamane nek jenengan? Dongane niki nggih mugi-mugi sedaya warga Ponorogo insyaallah pinaringan bagas kewarasan. Amin. Adoh saka bilahe cedhak rejeki, gampang anggone golek sandang papan lan pangan, ayem tentrem. Donga gawe pantun. Lah sir kula ben indah ngono ya. Lah yang cacakane niku wonten Pak. Oh, empan papan ngoten nggih. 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 Tadi donga iki kudu nganggo pantun ora entuk. Ora entuk. Tapi ya paling bahagia iki kaya panjenenganipun Mas Dalang Mas Yoyok Mas. Nyambut gawe iki nek ditunggani karo garwane iki saya barokah cara keluarga ono sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Nggih leres leres nggih. Seorang pemimpin yang patut kita apresiasi hanya beliau. Seorang dalang pada malam hari ini pagelaran pimpinane ya Pak Cahyo Pak Yoyok iki. Lah kuwi rungokno kuwi B. Gawean sing paling abot ya Pak Yoyok nggih to Mas? Leres nggih. Dalang iki apa? Gaweane abot. Dalang abot. Abot sing ngomong dalang abot sapa tak wapuke rene. Lho. Dalang karek dok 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 dok. Oh 80 yuta. Karek oh 100 yuta abote kon ndi? Sik aku sing protes. Sing jenenge dalang kuwi wit saka sirah nganti tekan ngisor kabeh kerja lho Mas. Iki mikir, mripat nyawang wayang. Iki ambekan nggih irung terus lambe omong sawengi utuh, suluk sawengi utuh. Nyuwun sewu kabeh mikir mripat ngawasi. Tukang kendang apa ora ngawasi? Tukang kendang niku mboten ngawasi, ngiringi wayang bleset, Pak. Lho mboten niku tok, tangan kula sewengi ngobahke wayang sabetan niku ya rekoso. Lah tukang gender napa mboten obah tangane? Nah niki sing beda. Napa? Kula niki njejak keprak sewengi utuh, jak-jak yen nganti kleru lek njejak iso malah iki cilaka. Lah tukang jaipong. Lah pripun? Kendang jaipong nggih sikile niku melu obah. Jenengan pamer, dalang nyuwara terus, sinden sakmene kae apa bisu? Tapi abot lho dalang kuwi lho, Beb. Nyuwun sewu tak dalang niku abot napa enteng? Abot. Nek abot nyapa ben bengi tanggapan. Sik. Nek abot lerene ngomah. Ini adalah tanggung jawab. Mergo dipercaya kalian pemerintah ing Provinsi Jawa Timur, Pak DPR, aku gelem ra gelem ya kudu nindakke amanah. Abot kaya apa tak lakoni kanthi ikhlas. Nyuwun sewu, dalang itu profesi yang enteng. Kula benerke sing abot niku prosesnya untuk menjadi dalang. Nggih napa mboten? Bener lagi, cocok. Ah, ngono kok dalang abot tanggung jawab ngono ya 100 juta ditampa. Kowe ngomong aja ngladre aja ngawur nyuwun sewu lho Pak Yoyok. Pripun, Kowe iki bengi iki nek ora ana wayang, ora nek Pak Yoyok kowe arep melu sapa? Nyapa? Lho, kabeh iki yoga sinden tanggung jawabe Pak Yoyok. Kabeh yoga sinden tukang son ki wedi karo Pak Yoyok. Alah omonge sapa ana sitok sing ra wedi. Sapa? Ha iki. Ayo jajal yoga sinden tukang son kabeh oleh wedi. Jenengan wani nyentak iki perang Guntarayana, Pak. Waduh. Perange sapa kuwi? Perange Arjuna karo Prabu Hanacaraka. Niwata kawaca. Nah niwata kawaca. Wong kowe iki lho, nek ora nek Pak Yoyok, nek ora nek wayang, kowe iki arep melok sapa? Bengi iki bayaranmu iki Pak Yoyok sing nyekel, sing nggawa iki Pak Yoyok. Ya ora. Lah jare sapa? Lho, sing bayari ya Dinas Pariwisata Budaya Jawa Timur to. Pak Yoyok itu perantara, ibaratnya kaya bank. Lho maksude bang Duit disetor ning Pak Yoyok diwenehne ning aku. Iki ra duwe berhak apa-apa. Sik, saka panitia diparingne aku to. Nggih. Upamane ora tak paringne jenengan, jenengan lak ora entuk rejeki. Nyuwun Bu Kesi. Lho, Wani kali Bu Kesi? Bu Kesi tak omongi, jatahe TB aja dinehne Bu Kesi. Mendhi Bu Kesi manut karo aku mergo aku imam rumah tangga. Ora mungkin wong iki biyen tilasanku kok ora mungkin. Sik ngawu-ngawu. Bu Kesi, kok sik tau wingi ra nyawang karo gethokmu. Gantenge kaya ngono mosok Bu Kesi cantik, suarane apik, kondang. Mosok gur entuk gemuk kaya sampean ora. Pak, kula omongi nggih. Napa? Ganteng elek niku nek rabi sing digawe ora sirahe. Lho, lah apane? Liyane. Lah. Jenengan kudu paham niki. Nggih, ning ndase tetep kanggo. Ayo nggih. Lho kok nyek Kowe iki kudune sing introspeksi iki diri iki kowe awakmu. Nyapa? Mbak Kesi kok ngantek seneng karo kowe iku apa ora ngilo jithokmu wong raimu kaya boton tah. Nggih mboten Mas? Nggih. Lah kowe kok sombong nyuwun sewu lho nek Bu Kesi kali bojo kula sing saniki nggih tebih bumi langit budale Pak. Ayu bojone jenengan? Loh, bojo kula nyuwun sewu lho. Titele Bu Kesi niki napa? Magister seni. Halah MSN. Bojo kula niku titele SPD MM. Oh, Sarjana Pendidikan Magister Manajemen. Sing ngomong sapa? Lah niku SPDMM. SPDMM. Sekolah pedodel mergo meteng. Oh. Dadi aku pacaran 2 wulan iki bojoku meteng 3 wulan. Ngene iki jenenge ora kena dienggo contoh. Contoh. Tapi kebersihannya patut diacungi jempol, Pak. Bersih piye? Bojo kula niku nadyan elek nyuwun sewu lek mboten sombong. Nggih. Nek kemu nggih banyu aqua. Lho, bojomu kuwi. Halah Bu Kesi paling kemu banyu pam, banyu sanyo. Bojo kula kemu banyu aqua. Aduse gawe Fanta. Lho, aduse kuwi be. Gawe Fanta, raupe gawe Sprite. Cawike gawe ale-ale, Pak. Dadi perang-perang dino direbung semut iki. Gawatele ra umum, tapi legi rasane. Lah, kowe iso-iso kojlok kowe iki. Bede iki lho sak pantaran karo iki lho, bojoku SH niki, Pak. Apa kuwi? Lucy Brahman SH. Sarjana hukum. Son horeg niki ya. Kowe iki aja ngawur lho, iki bengi iki danyange ning gone Mbak Lucy lho, iki malah nyepelekke. Nyapa? Lah iki Mbak Lucy bayaranmu tanggung jawabmu ning gone Mbak Lucy mbok nyek darani son horeg. Aku iki murite Mbak Yatno. Ora ndek wedi nek karo Lucy Brahman peh. Nek bengi dodol marimas sakniki. Mbak Lucy niku. SS Nek gene awan PNS. PNS, Nek jelas. bengi nyinden nek prei nyinden dodol marimas. Maksude marimas ki Anggerane wong lanang liwat terus mari Mas. Mari Mas. Kuwi pelecehan lek kuwi. Aku kok mau dadi Mbak Lucy ora trimo kaya kula nggih sami dasare dagelan gundul nek kula tak bacok mawon. Ha iya. Putra daerah wilayah Ponorogo kok. Nggih, kuwi dulure pirang-pirang kok. Kula aturi jumeneng, Mbak. Lah iki lho, arep nyepelekne sampean. Malah darane kok mburi kula Lucy kaya apa sales Yakut barang ngono kok. Lho ya ta potongane kaya son horeg. Wow wow. Kaya son apa? Son horeg. Wow wow wow. Bokonge nggawa kompresor. Ngenyek. Piyai sing miji apa piyai sing ayu lencir kuning yo ngene iki kok. Lencir kuning iki mripatmu katarak apa piye? Potongan kaya celengan Semar. Ayu nggih Pak Yoyok nggih. Cantik, luwes kewes merbawani. Nyuwun sewu, selamat malam wilujeng dalu Mama Lucy. Selamat malam. Pripun kabaripun Ibu? Sae. Wah, piyai kok aluse ngeten nggih Pak Yoyok. Nggih. Ngene iki lho kena kanggo contoh. Alus apa? Alus itu wayangan. Dajal meni reokan kebayak dicoplok karo ngowo. Wilujeng dalu Mas Cahyo Kuntadi. Inggih Mbak Yu sugeng dalu. Mugi tansah pinaringan kesehatan panjang yuswa lan kasuksesan panjenengan sekalian garwa lan sak kanca. Amin ya rabbal alamin. Matur nuwun donga pangestunipun. Matur sembah nuwun sampun ngregengaken acara wonten wilayah Sumoroto khususnya. Kami mewakili warga masyarakat Ponorogo luar biasa, merupakan suatu kehormatan. Matur sembah nuwun nggih, Mas. Nggih, semanten ugi kula nggih ngaturaken panuwun dumateng Mbak Lucy Brahman. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat. Dawah sami-sami. Panjang yuswa, murah rejeki. Amin pangestunipun. Apa, Bi? Raiku ditabrak bis Jaya. Kok bis Jaya? Lah kowe manggonmu ya kono sirahmu kok. Sing ra ngerti unggah-ungguh ya iki. Lho, iki sing asli wong Jawa Ponorogo sing paham tata krama ya iki. Nyuwun sewu jenengan niku ndamel gelungan kebayak jarik paling gak sopan santun tetep dijaga. Nek karo ngendika karo Mas Yoyo niku ningali pawakan. Nek awake cilik iso nyuwun sewu Mas Yoyo dangu mboten pinanggih. Nggih, luwes ngono ya. Nek lemu iku aja mengguri. Lho, yo nek sing ngerti kae lagi omong-omongan, sing ora ngerti kaya pitik ngendhok. Lah kudune piye? Mengarep nyuwun sewu Mas Yoyo pripun pawartosipun. Ngarep ya. Mboten pinanggih lho Mas. Mengarep. Oh, malah mengguri. Suwun pangapunten sedaya kalepatan lho Mas Yoyo. Mbok bilih kula wonten klentunipun tembung wonten dalu menika. Matur sembah nuwun sampun ngregengaken acara dalu menika. Mbah Lurah sedaya penonton. Matur suwun. Adam ki nang mek coplok lho, Aja banter-banter. Lah kene iki ku yo ono banter-banter bayatno terus mesti kae Lucy kae ono apa mesti melu ngene. Lah kowe menehi contoh ya ngono ki wong ki mbok ya bangga duwe bojo kaya Mbak Lucy ngeten iki lho Mas Yoyo. Wong lanang ki nek duwe bojo kaya Mbak Lucy cerdas, pinter, PNS, tur gemi setiti. Lho, bojomu mbok ya kaya Mbak Lucy ditukokne gelang ngene iki. Lho, tenan bojo lemu kuwi ora diingoni ya panggah gedhe seger. Bu Kesi kuwi mbiyen cuwilik dirabi karo Mas Sayo Kuntadi ayem ya awake seger. Kuwi tengere iki ayem. Ayem apa? Loh, jangan melihat dari fisiknya, peh diopeni terus ayem. Justru ngaten niki nyuwun sewu awak lemu niki malah sing pekok bojone. Lho kok iso pekok iki lho? Mesti dhuwit del dikekne kabeh. Iya toh? Entuk blonjo, entuk bayaran gaji dikekne kabeh. Mulane wong wedok rusak mergo panganan apa wae ditukoni. Awake koyo ngene iki. Lho ngono kuwi tengere wong lanang sing gelem moyakne wong wedok deng gendeng. Kontene Pak Cahyo kuwi seorang suami yang setia. Piro kaya-kayane Mbak Kesi sing dicaosi. Ora kaya kowe kuwi. Rupane kaya gembok. Idoni-idoni Mbak Idoni. Bojone dope mati sisih. Lho, apane dope mati sisih? Mas aku bojoku PC lho piye kaya mati sisih. Gelas. Oh, rumangsane kowe iki sowan ning Ponorogo arep ngaturke apa kok malah padu ae. Lho kowe lho sing marai, ngaturne apa? Ayo maring jenengan. Maring kene apa kagem warga Ponorogo. Nggih, sing apal lak Mbak Lucy. Wis akeh sing iso. Pancen nyanyi, wow wis ngerti. Budange. Mbak Lucy iki jaman biyen penyanyi anu Pak, orkes. Nggih, begitu nyanyi patang lagu kena bangun omah, Pak. Lho, kok iso ngono? Tenan iki sing ngantem boto, semen, pasir. Wis. Kowe aja men dadi bener piyai mriki niku seniman banyak. Hebat. Banyak konco-konco dalang rapuh sing dipandingani Mbah Tyatno dan kawan-kawan. Di sini juga ada campur sari kondang. Betul. Lho pimpinane Pak mantan Pak Wabu. Oh, piyai kene pinter nyanyi kabeh. Wah, hebat luar biasa. Nggih, niki nggih asline nggih mriki niki. Oh, asli putra daerah Sumoroto. Bener. Jadi Pak Cahyo tadi juga bener dawuh Bu Kesi kuwantuk rezeki luar biasa. Sebenarnya Mbak Silvi itu sudah tidak menerima job wayang. Nggih. Tapi karena bejone Pak Yoyo neh, Mbak Silvi blidru akhirnya balik ketemu cintanya. Sesuai janjine kali Mbak Kesi ya. Nggih, Mas yo. Mbak Kesi janjine somben lek payangan lagi di Ponorogo nekakne Mbak Silvi, Mami Lucy kalih kula. Lah kowe melok sapa? Melu sapa? Melok sapa kowe? Aku mang di Pak Yoyo ditelepon dari provinsi. Aku yo karo TB. Lah kowe rene melu sapa? Aku karo Mama Lucy wis jelas ning alun-alun Ponorogo karo jenengan. Oh jelas, jelas. Sesuai janjine Pak Bupati. Tiwas bonyal-banyol ora cetha iki melu sapa? Jenengan sing telepon sinten? Langsung EO dari provinsi. Sampean? Ya iya. Sampean? Aku Mama Lucy. Wayu pimpinane EO ne. Lho aku mbok telepon lho mau. Lho, sapa sing tanggal 11 ning Ponorogo wayangan Mas Yoyo. Sapa kuwi? Lho, kowe ditelepon piye karo Mbak Lucy? Aku ora duwe nomor teleponmu kok. Lho, sing telepon aku sapa? Lah mbok aku yo ora duwe kok nomormu kok. Telpone piye? Telpone B tanggal 11. Wayangan ning Sumoroto dalange Pak Yoyo, Pak Cahyo Kuntadi. Lho, kowe kan ora kon ndagel, kowe iki kon nonton Pak Yoyo karo Mama Lucy. Lho, kon delok to? Kon delok. Lah delok kok jarian lho. Apa sing Lah wis salah alamat yen ngono kuwi tegese. Dadi ngeten. Ngeten. Ya iki kan awake dhewe sing genah to. Terus iki ben medun. Heeh. Wong kowe ora genah. Ora genah. Kowe medun ora apa-apa. Lah ora apa-apa aku tok kene silaturahmi karo Mas Yoyo ya Mas ya. Nggih, elok nggih. Anggere ikhlas lahir batin jenengan entuk ijol rezeki mangke. Tenan ya, Pak? Nggih. Dijoli tenan. Dijoli. Sumpah? Sumpah, nggih. Watone ikhlas lahir batin lho nggih. Nggih. Ning ijol sosok ora mesti, ora kudu dhuwit, upamane keluargane jenengan diparingi tentrem, bojone setia niku ya rezeki. Ngoten. Mosok 700 ora metu blas, Pak. Lah, Ya sing jenenge rezeki lak ya sangkan paran to, Mas. Ora mesti ngono kuwi. Lah leres rezeki ku derajat pangkat jodoh rezeki pati lan nomor kuwi sing ngatur Kok nomor barang lho. Sing ngatur Gusti Allah nggih Pak nggih. Wis muga-muga entuk ganti. Amin, Mbak, amin. Spesial iki karo Mas Yoyo ditunjukkan spesialis yang lain. Apa, Mbak? Apa? Nyanyi wis kulino, Nari? Nari wis kulino, dajal ketoprakan. Iya, setengah ramban ya. Ya setengah ramban tok, siti tok pramen wae. Iki juga tak aturne salam kagem Piyai Sumoroto kabeh sedaya, mugi tansah panjang yuswa, matur sembah nuwun rawuhipun nggih. Bapak Ibu salam kangen kula. Dangu mboten pinanggih. Terus ini juga rawuh. Nah, sinten menika? Fan club Mas Yoyo Cak Silovers, Susi Brahman fan club, nah, Mbak Susi dan kawan-kawan. Terima kasih. Wah, pancen penggemare akeh kok ya, Bi ya. Heeh lho. Lakone apa ketoprake? Nyuwun lakon apa, Pak? Derek jenengan. Nggih. Pun niki anu mawon. Jenengan anu niki role kurang setunggal. Napa? Dadi Damar Wulan. Ojo aku rasa mel. Aku tak ngentongi ae. Oh, ora iso ngentongi. Iso wis kulino ya. Eh, lakone anu wae, Mas. Lakone apa, Mas? Anu apa jenenge lakone Roro Jonggrang. Oh, Roro Jonggrang. Ah, Roro Jonggrang karo Bandung Bondowoso. Iya. Ki Roro Jonggrang kuwi pake Prabu Piccolo kan dipateni karo Tukolo. Ya Tukolo. Piccolo kaya merek sepatu wae. Ayo, ayo. Lakone yo. Nah, kowe dadi apa, Bi? Apa? Kowe dadi apa? Bandung Bondowoso. Oh iya. Kowe dadi sing nanggap. Jin. Iki dadi Roro Jonggrang. Kudune jine iki kono. Rupane gundul. Oh iya, kae jine. Ayo. Sampeyan rasan-rasan sik mergo pake dipateni arep males karo Bandung Bondowoso. Aku rasan karo sapa? Dhewean. Ngudarasa berarti. Ah, ngudarasa terus aku teko, sampeyan ngrangkul aku terus nyambung aku tapi aku tok-tok gelem ngono. Loh. Kowe gapukmu apa lho? Bandung. Bandung ya ora iso. Musuhan no dhewe kok. Ngambung ngidoni ya. Modiar kowe. Bandung kok didoni kaya. Yuk, duduk, duduk. Jagat katon peteng dedeg. Rasa duwe. Angan apa maneh krana lawan. Wis tumekaning pati. Nanging titenono. Nah, alon-alon. Sirah. Aku ora gelem. Nah, Monggo jenengan. Ngendika. Legawa nrimo iki sing kedadian ana ing papan mangkene. Tak-tuk iki masamu bakul bakso apa piye? Dandangi kentongan. Kentongan bedandani. Mbak iki Jonggrang iki ben omong sik. Jonggrang, aku sing teko Jonggrang. Kangen karo kowe Jonggrang. Guyu iso arang-arang ngono. Grang, tak sengaja teko ning papan kene, aku kangen karo kowe, kathokmu isih tak simpen Jonggrang. Mosok langsung kaya ngono. Jonggrang apa futsal to? Kula niku kedane kali Jonggrang mergo nyimpen niki lho, Pak. Coba to sawangen ukurane. Bandung Bondowoso. Jonggrang. Iki bandunge koclok lho. Nyapa kowe iku? Ora nek bandung kathokku masa semono gedhe. Dul budul, kowe aja cengoh nemen-nemen. Sikilmu lho kleru. Lho, bolongane kurang siji. Iki gage buntut to. Buntut mbahmu kono. Iki ya sikil, kowe kok walah yo yo. Dong, juk bandung kok kathoke Adidas. Jonggrang. Jonggrang. Sepet-sepet saune mentah diempet-empet saya ora betah. Aku teko ning papan kene tulung ladenono katresnanku ya Jonggrang. Wong ora ngilo karo githoke dhewe. Nyapa? Sutik nyawang rupamu Bandung. Apa aku kurang elek? Kurang bagus maksudnya. Kurang lagi kula elek Pak panjenengan. Dadi wong lanang aja sok kegeden rumangsa. Sendro Pak De, sendro Pak De. Apa? Iki lho sendro iki. Ora. Sendro gamelan kok karo Mardi iki kok ganggu. Jenengmu sapa? Tak gandrung bengi iki gelem ora gelem kowe Jonggrang. Rukun Islam. Gandrung apa pelinge piye to? Ora oleh kuwi. Sing roman-roman kan akeh. Karepku ben iso mualaf lho Pak Dene. Wah. Sinebut pahlawan putri. Alah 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 bocah ayune kaya ngene ayo manut aja. Bandung aja kurang ajar. Alah alah pertama terus kalem Sri Kuning Mustika Tuban. Aja kaya ngono Bandung, aja kaya ngono Bandung. Kurang ajar. Terus aku bakal minggat. Alah mojok kaya pitik jago karo babon efek terus akhire mek plek gitu. Rasane kok Bandung. Aku tresno karo kowe wong ayu. Masuk kukute jagat aku ora bakal nampa katresnanmu Bandung. Sopo iki? Mbanmu iki. Biyong Ban. Aduh, kangen karo kowe Biyong Ban. Bandunge ngragas men to. Kangen kali mbane, Pak. Wah. Putra Kanjeng Sirolawe. Ayo ilinga Bandung. Apa Dajeng? Aku ora bakal nampa katresnanmu. Sampeyan imut Bandung. Bengi-bengi njaluk ngemut. Bandung budhek. Lah ngomong apa? Emut. Oh, emut ki eling. Oh iya. Waktu ku kecil aku tak tahu yang mengil. Aku kira pentil, aku centil, centil gak tahu ngapain. Alah, wis gelem kowe. Aku bar arep berhoi. Cukup aku ya kesetrum lho. Dok prangkung Bojonegoro. Manut to ya wong ayu. Mak Bandung. Upama kowe kelakon dadi bojoku kowe bakal nyuwun apa? Nyuwun ambulan. Ya apa? Momot kowe kuwi. Ora iki Roro Jonggrang kok galak men kaya brimob. Mas ya wadon Roro Jonggrang kuwi ya pendekar pegel ora ati bapakku mbok pateni. Dendam kuwi. Dendam aku. Alah dendam kuwi bapak wis tuwa ya wis kena asma. Kalau wong mati saiki entuk beras akeh. Wis Bandung iki. Yo Bandung Bojonegoro. Mah Bandung mah. Bebel. Yo niki lek bawa iki bebel. Wiratmo. Hop. Iki lho. Kemes ya amit aku ayu-ayu. Bandung Bondowoso wis ora sambok terus nenek mung ngalem bono aku. Wekasan. Aku metuku kapan? Sik ta urung, aku duwe beban sik. Durung. Ora ndang metu-metu. Iki sik gandrung sik urung njaluk serono. Kok koyo anoman. Kuwi dapukmu ki lho apa, Ndruk? Kula buta e. Ora ndang dikon metu-metu. Ayo Pak'e buta. Ta aku duwe beban sik. Wekasan sriwune kubur. Wis ora usah mbok terusne lek mung ngalembon lek mung gandrung aku Bandung. Dadi kusumaning bangsa. Kowe pancen nyoto-nyoto tresno pengen ngepek bojo aku tenan. Tak rewangi pecahing dodo utahing ludira aku tresno karo kowe. Ngono ya Bandung. Pancen nyoto-nyoto kowe pengen ngepek garwa aku duwe bebono kowe iso minangkani apa ora? Bebonomu apa wong ayu? Ngono ya Bandung. Heeh. Aku gawekno anak cacahe 1000 Bandung. Anak 1000. Candi kok anak. Alah, alah limoe dengkul seyek kok apa meneh. Kaya yaya manten pertama kaya wah limoe dengkul geder kabeh. Njaluk apa kowe? Aku nyuwun mbok gaweke candi cacahe 1000 ananging sadurunge parah esuk candi kuwi kudu dadi Bandung. Ayo buktekno kowe iso apa ora? Bakal tak turuti penjalukmu. Coba buktekno Bandung, ayo. Piye? Ketoprak kok srepek nyeluk dia deng tang tang deng tang tang deng. Oh, geteran ya. Padang karet tolok ukur kerawitan lho mosok kleru lho. Momo nem momo nem momo nem. Keduren ra penak ora antep malah. Sing kaya biasane lho, kula teh apa to aja niru lambiku. Deng teng teng deng dong dong deng ngono. Ora gawe cangkem iki dituthuk. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizka aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Pit kopat kapit setan ora doyan demit ora dulit. Peso mlengkung jenenge arit. Sendok mie jenenge supit. Nemplek ning kathok jenenge pecirit. Jin setan pripayangan metu aku Bandung Bondowoso. Ayo gendruwune. Jin setan pripayangan metu wit. Telat. Aku wis metu wis metu. Ah metu ya? Ya, neh. Setan layak doyan demit orang demit. Demit. Sine matane picek kenane lho. Dalan ambane sampeyan neraki wong topo. Tok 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 tok. Astagfirullahaladzim. Jim kok kaya ngono apike. Lah niki ngangge songkok. Mpun mualaf. Sin wonten dawuh. Bun-bun injang dedawah sonten, kula benjang derek sinten. Nek arep lamaran apa piye? Aku njaluk tulung ya, Jin. Tulung apa ya, Ra? Calon bojoku gelem dadi bojoku nek njaluk candi akeh 1000 ning suwengi kudu dadi. Aku nak matur karo Gustiku Jim sing paling ketuane Jim. Sanggup ora, Jin? Sanggup ketua Jim. Ah. Ketua Jim. Oh, alang gorene ketuane Jim to? Ketua Jim. Ya ampun, Jim. Ketuane Jim malah ngiler piye kuwi? Mas, malah ngentek anggaran iki. Wonten dawuh panjenengan damel iki napa Ndara? Gawekno candi cacahe 1000, Jin. Oh, mengenai ngoten kula suwengi kudu dadi. Kula akan Ndara ing wilahe kaya ngene. Kaya tadi. Sik sik, dongamu iki piye? Omonganmu ora cetha belas to. Lah wong Jim iki untune metu ya ora jelas to, Pak. Pak ki kok goblok. Kowe ora tau ndelok Jim kuwi apa? Aku lho duwe situse Jim. Ora tau duwe aplikasi Jim ki apa. Welahe kae bae aku ya lo gawe ya ya. Iya, iya. Goren. Lanjut cepet yo, tayo. Ja. Ana suara kirik. Suara kirik. Oh, iki pitike dipangan kirik gitu ya. Suara pitik kirik breng metu. Lah kan parah esuk sembarang. Pokoknya suara pitik derok. Wis rampung apa durung? Sampun derok. Wis rampung. Jograng, jograng, sawangan iki jograng. Candi Sewu wis dadi. Delengen ana sing Sinar Jaya, apotek Surya Mart. Kuwi candine apik-apik kuwi ana sing kuwi iki ruko clok. Iki jagep candi. Kuwi tenanan. Wis hitungan. Kowe wis iso minangkani apa sing dadi panyuwunku? 1000 candi wis dadi. Coba tak hitungi ya Bantu. 1 2 3 4 5 kae cacahe ana 500. 500 sing sebelah kono. 1 2 3 4 5 cacahe ana 2000. Keluwen. Lah pira ta? Oh, njaluk 1000 dadi 2000. Gawe ku 1000. Oh, 1000 ta? 1 2 3 4 5 3000. Mosok punjul. Kok sugih men ya? 1 2 3 4. Yo cacahe ana 400. 900. Iki 400. Iki hitungan. 400 berarti 900. Iki ana 50 Bandung lho. 950 iki sing iki. 950. Iki ana 40. 50. 50. Ora neng. Piro iki? Ora neng. Piro iki? 49. 49. Wah, marai iki lho candi gedhi dhewe ngentekno bahan iki. Jare sing cilik kurang 1000 Bandung. Lah iki gedhe candine, wah. Bahane entek akhire. Bahane entek iki. Ah, Bandung Bondowoso wis ora sah ngendo kowe. Tegese kowe ora iso minangkani apa sing ndak suwun Bandung. Kanggo jangkeping 1000 candi ora ana liya, ya mung kowe. Ae. Gareng roko. Gayamu koyo ngono, sakit di patung to ki. Rasane iki lho. Poketan. Candi 1000 Roro Jonggrang pun dados. Pun dados nggih. Ah, aku ijih ajeg dadi buta apa ora? Engko sing kok metu, bodolan metu neh kowe. Niki diatur nembang satu lagu Mbak Lucy Brahman, monggo nderek jenengan. Rene. Kurang ajar iki nek omahku dhewe kok kowe dulak-dulak pipiku. Isin aku didelok tangga-tanggaku iki. Nggih. Ngono ki jenenge ra sopan ra ngajari karo aku. Kok dulak-dulak bokong bareng. Ora wambung pisan kowe. Mbak, keprok ngangge niki lho, keprok ngangge niki. Pun. Niki ngeten Mbak Lucy. Sing rame nyuwune. Nggih. Niki nuwun sewu kula waos riyin dari Bumdes Ma Kecamatan Kauman. Permintaan tembang Lintang Asmoro atau Tombo Kangen. Dari Bapak Pak Camat Kauman, Pak Tony Kristiawan. Terima kasih. Pak, Lintang Asmoro niki musik ya Pak, napa saged? Lho gamelan apa-apa iso kok. Lho, sing nembang kari iso apa ora ngono. Ayo, sampean sing dadi lan. Lho, nek kula saged to, Pak. Nggih. Piye to? Lulusan Indonesia mencari berkat e, mosok ra iso. Bakat. Niki saged. Lintang Asmoro? Saged. Oke, Lintang Asmoro. Wah, njajal. Sing lanang jenengan to Mas TB? Nggih. Oke, nggih. Pun to. Monggo dipun aturaken Lintang Asmoro. Dados. Ponorogo, Ponorogo, Joyo, Salamiyo. Bisa. Pawetit, Pak. Ah nggih, pancen kados mekaten. Semarang, Pak niki. Nggih, meh. Meh nggih. Wah. Ugi ngaturaken sugeng rawuh dumateng keluarga besar saking Taman Budaya Jawa Timur di Surabaya. Mas Bambang DS dan kawan-kawan ngaturaken panuwun. Insyaallah benjang dipun lajengaken dengan event yang sama nenggih Festival Budaya Mataraman wonten ing Ponorogo. Ning wilayahipun dereng dipun temtokaken tanggal selangkung Oktober Mas Tibi. Oh nggih, siap. Nggih. Lah kangge gemene wekdal mangke kalajengaken wonten ing goro-goro nggih Mas. Siap, siap. Kula tak mbacutne glaring crita. Monggo, monggo. Sugeng lenggah dumateng para pamirsa sedaya. Nyuwun pangestu panjurung dumateng Bapak Yatno saha Pak Ladikun ngaturaken panuwun sampun dipun berkahi. Ya.